Manggon ing negari ingkang gemah ripah lah jinawi. Tata tentrem kerta raharja. Ana salah sawijining pangeran kang uripe sarwa kacukupan. Pangeran iku putra mahkota kang bakal nerusake tahta kerajaan. Ananging pangeran kasebut ora marang uripe kang kacukupan. Pangeran kepingin lelono ing alas. Pangeran kepingin golek jati dirine ugi pengalaman urip. Saking iku kawiwitan lelakon uripe pangeran kang nemokake sisihan, yaiku panodyan ayu kang becik ati lan ayu pasuryane. Kaloro pawongan enon laku ing alas. Nyawang kiwa tengene ora ana kewan utawa manuk kang bisa diburu. Pawongan bagus karo prewangane iku sak temene yaiku pangeran kang lelono kanggo golek jati dirine. Pangeran lan bejo goleki kewan sing iso diburu ing alas. Ora suwe pangeran kaget weruh ana wong ing ngarepe kang lagi sibuk kalihan kayune. Pangeran takon marang bejo, nanging bejo ya ora ngerti. Pangeran banjur marani lan takon marang wong iku. Kula nuwun, Mbok. Wela jana, monggo sapa kowe? Kula pengembara, Mbok. Ngapunten, niki dusun napa nggih? Iki dusun dadapan le. Kowe arep ngopo ning kene? Kula badhe mengembara, Mbok. Nanging kula nyasar boten ngertos dalane. Wah, ya wis. Kowe melu mbok wae piye le? Tak dadekne anak angkatku yen kowe gelem. Wah, inggih, Mbok. Kula purun. Wiwit saiki kowe dadi anakku. Kowe tak jenengke Ande-ande Lumut. Inggih, Mbok. Ing wayah isuk, Mbok Rondo Klenthing kumpul karo putri-putrine. Putri-putrine Mbok Rondo Klenthing iku sugih lan ayu banget rupane. Dheweke yaiku Klenthing abang, Klenthing ijo, Klenthing biru, lan salah siji putri tirine sing jenenge Klenthing kuning. Mbok Rondo Klenthing iki seneng lan tresno karo putri-putrine. Nanging malah mung Klenthing kuning sing dadi putri tiri. Klenthing kuning saben dina diwenehi tugas kanggo nyapu, bersihi omah lan kerja ing sawah. Anak-anakku sing ayu dhewe, rene nduk. Iya, Mbak. Wonten apa? Ngene nduk. Ana warta sing penting banget. Warta apa to, Mbak? Inggih, Mbak. Wonten apa to? Wonten apa to, Mbak? Sajake kok tenanan. Wonten menapa? Kowe ngerti ra? Mbak Rondo dedepan sing duwe anak bagus banget jenenge Ande-ande Lumut. Oh, Ande-ande Lumut. Bagus. Wah, purun no. Yo, Mbak Rondo dedepan nggih sayembara sinden idol kanggo anake Ande-ande Lumut sing lagi golek ikan. Wah, kurang sangat, Mbak. Ya, mengko Mbak arep ndendeni kowe-kowe supaya dadi putri sing ayu-ayu. Sapa ngerti salah sijine kepilih dadi garwane Ande-ande Lumut. Iya, Mbak. Purun. Wah, mesti aku sing dipilih mengko. Aku kan ayu. Ya ora iso, mesti aku sing dipilih Ande-ande Lumut dadi garwane. Ora iso, Bayu, mesti aku toh. Aku kan luwih cilik, kudune Bayu-bayu ngalah karo aku. Heh,
Aku kan harus tupo sapa kowe-kowe. Kudune kowe ngajeni aku dadi Mbak Yu. Wes ta, rasa padu. Anak ibu ayo, rasa dudur-duduran. Kene jero siap-siap berdodan. Inggih, Mbak. Klenteng kuning wiwit mau ngrungokake rembugane simbok lan sadhuwurane. Klenteng kuning marani Mbok Rondo lan kondo marang Mbok Rondo. Mbak, kula badhe matur. Matur apa? Apa kae sambung nyampune? Sampun, Mbak. Ngeten. Kula inggih kepengin nderek sayembara, sepados dados garwane andi-andi lumut. Kados Mbak Yu Klenteng. Oh, ya wis, rene adene kowe. Saiki kowe ngombe kambi-kambine Mbak Yungu karo nggone Mbak ning kali kono lho. Injih, Mbak. Moga-moga sing diterima dadi garwane andi-andi lumut yaiku salah sijine anak-anakku. Dudu klenteng kuning. Klenteng kuning saben dina ngresiki omah lan nyambut gawe ing sawah. Ora krasa kesel lan sambat. Masio dhewe entuk perlakuan kang beda saking simbok rondo penting lan para sadulure. Nanging dhewe tetep nglakoni kanthi ikhlas, pasrah lan duwa marang Gusti. Duh Gusti, ngeten iki gesangipun kula. Mugi-mugi kula saged nampi kanthi lemah manah. Hei Cah Ayu, sapa kuwi? Kowe rasa wedi aku iki widodari sing arep nyewangi awakmu. Ameh ngopo kowe? Aku arep menehi kowe pusaka kampanen. Muga-muga pusaka iki bisa minggunani kanggo kowe. Kampanen Cah Ayu. Injih, matur nuwun. Ati-ati, gunakake pusaka iku kanggo kebajikan. Injih, matur nuwun lan nyuwun donga lan restune. Ing sawah sawijining kali kang banyune mili banter banget. Ing kono yuyu kang urip. Dheweke kang wasani kali iku. Dheweke si yuyu kang julid. Wah, kaline banjir. Iya, Mbak Yu. Piye carane awake dhewe nyebrang yo? Iya, Mbak Yu. Piye iki? Bisa-bisa awake dhewe ora sida melu sayembarane Mbok Rondo dedapan. Godhong waru kok bolong-bolong, bocah ayu kok ngoblong-ngoblong. Sopo kae sing teko? Sik. Kae ana nyayap kang to? Wah, iya. Ayo jaluk tunggu yuk kang kemae, Mbak Yu. Iya. Yuyu kangkon. Hahaha. Ana apa cah ayu-ayu? Yuyu kakang, aku njaluk kowe. Kowe sebrang gak aku lan adik-adikku lewat kali iki. Wah, abot banget kuwi. Iso, nanging ana syarate cah ayu. Enek imbalane. Imbalane apa to? Kan bayar kanggo duit. Wah, kowe kuwi mata duitan. Ya wis lah, yen duit iki gampang, mengko tak bayar. Iya, piro nyolokmu mengko tak bayar. Dudu duit, aku ora doyan. Imbalane yaiku nganggo tanganmu. Apa? Tanganku? Hah? Apa? Ih, emah, gila nih. Iya. Apa ana imbalan liyane? Masa tanganku sing wangi iki kudu mbok ambungi. Ya wis yen wegah, yen suwe-suwe mengko imbalane nambah. Ya wis, tapi ning tangan wae. Sediwet tok. Hahaha. Seneng banget aku iso ngobong tangane cah wadon ayu. Wah, kok banjir to? Piye carane aku iso nyebrang? Hohoho. Apa kuwi? Ambune ra enak, rupane elek banget. Wah, saya nak Yu Kangkang. Rene, aku jaluk tolong sebenarnya ing kali iki. Apa? Sebrang ke? Aku wegah.
Mau kok tau enek duit? Aku uga. Wis kono lunga. Aja rene meneh. Dasar wong wadon elek. Alah, kowe kok jahat to Yuyu Pangpang? Yo wis, yen kuwi karepmu, aku arep gawe kali iki asap. Apa ya iso? Sakwise kali iku dadi asat, Yuyu Kangkang mati. Amarga ora ana banyu maneh ing kali. Akhire Klenteng Kuning iso nyebrang kali menyang omahe sing mbok rondo dadapan, yaiku omahe si Ande-ande lumut. Ing dusun kang jenenge dadapan, Mbok Rondo lagi nyapu omah. Wonten dalan, si Ande-ande lumut lagi ngaji wonten salah sawijining musala. Ngenteni kegantilane ing mana ingkang dijanjake Gusti Allah kanggo dheweke. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sopo ya? Kula, Mbok, Klenteng Abang. Kula Klenteng Ijo, Mbok. Lan kula Klenteng Biru, Mbok. Lah, cah wadon ayu-ayu arep ngopo iki? Badhe melu sayembara sinden idol supaya bisa dadi garwane ande-ande lumut, Mbok. Wah, arep melu sayembara to. Ayo wis siji. Inggih, Mbok. Langite patah, udane soyo terus bagus tekan hatiku, cedhake karo aku nanging hatimu bagian sing larani aku wae. Lumayan, next. Banyu langit sing ono dhuwur kayangan, watu gede kayangan duitan, teles ono atine wong sing kasmaran, setya janji seprene tansah kelingan, ademe gunung Merapi purba, lelangmu suaramu ke apa, ademe gunung Merapi purba, sing ning Langgren Wonosari Yogyakarta. Podo ae lumayan, next. Aku ora masalah yen kon berjuang dhewe, sing penting kowe bahagia endinge. Nanging ngopo walesanmu neng aku, kowe luwe milih dhewe, kowe Wow, produk cipta. Saya tak omong akeh dari lumut. Lu posisi iki yo. Oke, see
Nadyan ayu sisane siyu yu kang kang Putraku Duh ibu kula mboten purun aduh ibu kula mboten medun Nadyan ayu sisane siyu yu kang kang Putraku Duh ibu kula mboten purun aduh ibu kula mboten medun Nadyan ayu sisane siyu yu kang kang Wah, kurang ajar kowe kuwi. Kuwayune kaya ngene diarani kisane yo kamu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sapa yo kuwi? Kula Konteng Kuning, Mbok. Badhe melu sayembara sinden idol supaya bisa dadi garwane Andi Lumut. Apa? Kowe kepengin dadi garwane anakku? Ora salah to kowe iki. Lah iya, rupamu Allah, amimu ora entak. Aku wae sing ayu ditolak. Kok apa meneh kowe? Dicoba dhisik, Mbok. Ya wis. Ndang nyanyi. Loro ati iki tak pernah kata
Apa nang salah kowe le? Boten, Mbok, niki sampun dadi pilihane kula. Oh, yen kuwi pilihanmu le, simbok manut wae. Mbok, kula badhe ngomong jujur, ngenani jati dirine kula. Apa kuwi ngger? Mbok, kula menika sajane pangeran ingkang mangembara golek pengalaman urip lan sisian urip. Pangeran. Pungkasane, Kunteng Kuning wis dadi garwane ande lumut. Wajahe dadi ayu banget. Sejatine, Kunteng Kuning iku putri Sekar Taji. Nalika ande lumut iku, raja kang ngenteni bapake. Pangeran karo Kunteng Kuning urip tentrem saklawase.